spesial sireng-sireng cari di Rowo Pening sebelah etan. Tujuan kita pulau ini Mbah ya. Tujuannya pulau iki lho. Pulau iki ngarani lah ngaran Pulau Gedang iki. Pejalan kedua. Sebelumnya sini sawah Mbah ya. Heeh. Enak iku Mbah kita bare ini Mbah. Nah, sebelumnya sini sawah. Terus kita itu pulonan kayak bekas kolam gitu Mbah ya. Kita di situ. Bekas kolam. Oh, suka Mbah yo. Dan bego ya. Moga-moga dapat babon Mbah ya. Babon harus ya huruf babon anakane col kene. Yuk. Wis Mbah. Mbahmu. Piye? Piye Mbah? Ora info-info teko-teko kena kok. Langsung teko-teko narik semono gedene ra info-info piye Mbah? Ih, nah teman-teman yo tidak bisa. ya ndak bisa menikmati Tarikan. Iya. Angkatan banget nih Mbah. Piro Mbah? Iya nih Mbah. Sayang sekali. Ndak bisa nariknya. Ndak lihat nariknya, kita tungguin sampai tadi lho Mbah makan ndak bilang-bilang. Ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa Mbah. Ndek Mbah. Iki lho kayaknya ada sinyal. Aku nomor sih. Iki lho. Dimen lagi Mbah. Wedan lagi bilang itu. Panang umproke jero nih Mbah. Enggak kok ya Mbah. Heeh. Ora. Kayane Mangan Mbah. oh iya. Lule. Wes. Mangan Mbah. Duh. Kok kayane diulu. Ya hajar Mbah, eksekusi jebret. Kenceng ra Mbah. Lolos saudara-saudara. Lol. Aduh. Lolos Mbah. Pengen ngulu kok ketera tenanan men. Gede ya Ora. Mau Ya paling nggur sampeyan iki. sakmene iku ngene ora gede ya gede ngono iki Dek. Endi asoe medinteni kok. Golek pakan sik. Tak orek nggonku lho. Jajal sepiro tak tokne ya Mbah. Heeh. Mau mangane ning cedhak men jero Mbah. Mangane rada cedak. Tapi kan wis mlebu Mbah. Niki bulute gapok ya Mbah, dadi mangane ora ngeleke ra tenanan. Lha iki to Mbah, ding metu Mbah. Oh cilik. Ya cilik. Lah iku di cilik dieksekusi pra? Eksekusi Mbah. Eksekusi Mbah. Tinggalnya pas eksekusi. Ora apa-apa, njajal iki ora cilik wae iki anggere welut sawah wis nganu iki. Ndina mau. Sepira metu di ndak ding. Tunggu lah aku mau metu kok. Lihat, Mbah mau njajal nyekel welut cilik keneng pura. Yang nggon sing cilik maunya. Padha ae. Kampung gapok ya ning umproke Mbah ya. Kayane. Kita metu. Gila. Lho. Aku rinto pangane to. Wong cilik kok. Dulu kuwi. Cek munggah. Up. Lange sing rene. Lah urung diulu kuwi urung. Dan dulu sik nang. Wis bahan burung, Pak. Kok kaya ulo mangane. Ora. Kuwi dipangan. Kok kaya ulo. Bakono. Oh, sik kan manteng gen rada nyantai sik.
iku. Kok ora dipangan. Cek pangan racing kono. Ganti senjata. Kok gede agak-agak tok jane apik men. Mandu iki jane. Heeh. Gedhi ya, Mbah. Ngono teh, ora patek gede. Ora. Delok geretane iki gur cilik. Ning kok gur sayange ora diulung apa? Nyicil ditokne njaba. Nah, rono neh metu neh, Mbah. Nah, metu neh. Kuwi. Wis muter, Mbah. Lolos, Mbah. Dilepak. Kanjeng. Jane ya apik iki. Ini dulu apik. Nek kok lemangan gur di ngono ketok. Njajal tak tokne ya, Mbah. Heeh. Sepiro? Endi to? Mangane gur kene iki. Ora lenge rono Mbah mlebu. Wong diubah-ubah tetep ngerti lho diparani. Endi parane? Ora gelem enggak, Mbah. Nek kowe, Mbah? Ora gelem munggah. Enggak. Nek ora gelem munggah parake rono, parake nggone. Anu iki pokoke arep mlebu lho to iki wong rawa kono mbalung kono. Krosono, Mbah. Iya, tapi ya agal. Ayo, Mbah. Ya agal nang rumah gede. Aja dipeksa. Ora, nek ning anggere gelem nyantal ngene kan. Dekne nganu nyantol seket nang mburi kono lho. Gupet seket tuh. Oh, berat sih Mbah. Aja dipeksa lho, Mbah. Ora, tenang kok. Nang anggere sini. Pedat engko peksa gedhi kuwi, Mbah. Lole sekilo. Halo, anu nerono. Buntute. Buntute. Aja dipeksa. Buntute rono kuwi. Kowe nak nggo utek-utek, diutek-utek sithik. Halo. Ndi ra ketok, Mbah? Ning wis kenang, Mas. Munggah. Munggah. Ya wis kalam. Duh gedhi, Mbah. Wih, cangkeme semono. Wih, gedhi tenan nih. wayahe. Ngusik. Wayahe. Woi. Gedhi jari cilik. Yo agal. Lah babon ngendi? setengah kilo. Ah jari cilik jari. Yo, mangane iki kok arep diulu apa ora. Wah, langsung nyantai. Nggon dianggut ngene bakal. Iki. Lho delok iki. Iya. Bakal. Wis oke. Lanjut ya, Mbah. Lanjut. Golek Oke, meneh iki berjalan kedua iki ada isinya. ada sinyal. Aman kan? Oke. Kan masih ada itu. Ya.